Aku sendekin. Bodoh nyor seleb. Boleh seleb je nyaman ba. Kepi bila? Ni cak lagi saya buruk berapa ada bisa jalan kan? Yo, bisa segi. Larang ni. Oh, larang ba. Oh, yo laku sampai akin sepetan ba. Melai, melai, melai. Eh, bunyi apa sun ni? Kebanyakan. Ya. Ambek rene mbok nyaine. Beka ana lawas e, Pak. Ada setong, setongne bodi sekeng iki. Tak kena orang iki berarti. Gigirin tapi bini, Pak, repot, Pak. Mon lakek dia gigirin. Botek-botek dah ya, mon lakek. Kenapa kok pendek? 3,5, Pak. Kecap bangau bedah neng tas. Mau tembe anu, Pak. Berapa? Bang. Apa aja tong? Dua. Padahal aku urung ngomong kurna leh ngene ya, Pak. Pinter-pinter bahasa isyarat, Pak. Pakai batin gue ini ya. Ale de ye la tau lah. Ya, tadi dia. Tadi kok. Pak Ibu. Kurang 1000 apa, Pak? Wis. Iya. Tak begena, Pak? Enggak. Oh, laku boleh. Heeh. Cek cebori, bon. Oh, iya. Soan ya, Pak? Wingi guru TK diitek-itek dijambaki. Iya. Bu Husnul sapa? Bu Husnul sapa? Bu Husnul kancane Mbak In pokoke sing wong cilik. Guru TK. Iya. Guru TK kae. Mata ya kok maki, Boy. Iki ning kene ning anu. Kuburan iki kulone pas, Mbak. Omahe kuwi. Bolone sitiru ah. Jumaina pokoke. Jumaina apa Jumaina jeneng? Aku telepon. Iya. Guru TK. Guru TK Nadim lho.
Kini golonganku SD 2 kuwi. Mbok iya kancan ditaru. Iya kancane Dita. Dijompo gara-gara sing ngarep iku nglisting moro-moro menggo ngono. Sing iki nabrak guru tekane dadi glek. Jaluk sepuro di ngono ne. Ya ku metamu ya nitin. Sakler, Pak. Di Farman. Anan Farman lu. Aru, Pak. Iki guru tekan santai aja. Sing mudung kok. Oh, sing guru TK niku. Iya. Jere di jambaki yo. Iya tapi njuk ro. Mun bekel. Tapi ngomong itu ora yo de. Babi pat bobo. Anu gerakan spontan nggih. Iya iya nek wong emosi yo trai. Tapi pat yo. Apa padha pesen aja to yo gitu. Iya. Eh bayi kok masih tak kasih sakit. Iya iya. Yo. Nek di kasus ini kena tetep kae. Iya mereka kasus akhir. Masalahnya engko didukung PGRI mbek sekolahan. Iya. Kono lho anu pikirane guru. Guru santai. Kalau iku kecamatan iku ta? Cilik kok awake, Pak. Cilik. Kan kan ditaru. I. Duduk nek kan wis pindah, rapi pindah. Pakun nek ditane. Ono anyar nek. Wong Jatimun ya apa wong endi jere kae? Dirjo. Oh, Dirjo. Jebro songai ngono ya. Coba waktu itu ngeterno anakku mule. Tepa kan kae nek sing ngomong anakku. Jebro. Guru. Apa? Bukan dengar ah. Bede mak dile tade ya. Ini nyare poropa. Iya mon bede mak poropan, Pak. Ketan. Iya lah tak apa. Ben gak anu, ben gak ajur nemen-nemen kowe. Wis, Pak. Rasane kan disampean. Iki ini kelebu e. Otake pira iku? 4. Kananggung 5. 4, 5. Sik, Pak. 6 itu. Kurang situ, Pak, 10.000. Oh, ono, Mas. 1.000 ora. Pira, Mas? Apa? Iya. Iya, 1.000-an. Apa nih mas? Ini udah urut dulu. Oh, 4.5 ya? 4.5. Kerupuk satu. Sing iki, ya? Apanya 6.000? 7.000 mas? Itu 8.000. 1.000 susu mana itu? Susu. Oh, anu sule sayang. Strawberry. Kau ambil di sini. Oh, strawberry ini habis karena sing susu karo anu. Sing iki ya sayang. Iya. Oh, iya kena anu iki, Pak. Sedotan. 1.000 ya. Makasih, Mas. Bisa nggo ne sama, Mas? Bisa. 3.5. Cuk 80 ya, Pak. Cuk 80. Kurang ini. Makasih ya. Wes. Kurang ketok iki. Enak kok jere wong-wong. Tapi nek jereku ya enak bisa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pas 10, Pak. Sik kok pas iki. Iki sing cengkeweknya. Iya. Makasih.